kudune mau pas dandung-dandung nak mubeng-mubeng mau ki mubenge bareng dadi kaya kae lho stream jaran-jaranan kae lho. Heeh. Piye Ken? Kon bali. Kualat kaya wani Solikin kualat. Solikin kualat suliat Solikin ki sok ngisi kuliah subuh kok. Mentok pledingi. Tenan karepmu ora gatelen ra mangku. Gatel ya kukur. Kok le repot. Tuku salep piro wae. Ah iya iya. Heeh wis. Yo dramongke. Sabdo pandi suwun. Ning nuwun tok ta iki? Hah? Ning nuwun tok. Lah karepe? Ono ra aku mau. Ono. Ya kene. Lho kok kene piye teneh kabeh njaluk? Aku tombok kowe iki wis wong tuwa kok ngarengang marah-marah sing enom. Until. Ayo. Cetil. Doi reti aku lagi. Mbok ben kudu naikke util mbok ben. Iya, mung dunaikke utile kok. Tetep ora metu aku. Iya. Kebangetan men Pak Seno iki. Ya ora kebangetan wong dhewe iki mesti sok marahi sing nom-nom lho. Ya iki wis sepuh lho prase. Wis sepuh tapi lek joget totalitas yo dinae prestasi penghargaan opo ngono satu-satu. Kae iki ora totalitas. Ora apa? Rodo itu. Wah, iya. Dek iki anggere muni gamelan kuwi gagal arep joget kok. Aja kok gamelan ditoto, gamelan dimomot trek kowe joget. Ana gamelan ngeng, wet gamelan. Wah, ngoten nggih. Refleks berarti refleks. Iya, kaya ngopo? Kucing. Oh, kucing. Oh, Doraemon. Doraemon. Gambare Doraemon. Yang menggemaskan. Gambare liyane Doraemon udu kuwi. Liyane napa? Ha iya kaos kaki, kaos tangan. Cawen teh, hooh. Hei. Aku wirung. Mau salen bereng. Verone yo, Pak. Elisa. Hei. Elisa or karos ndase atos. Hey!
cara aja ditinggal ta pribadi kekeburan mengko gegeri jaman kok yo sing eling eling babaro iku kutaya tur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo. Kagem mbak-mbak sing wis kemareng buka suasana limbukan yo nok yo radan rada blandang. Yo. Mau mergo iki panjalukaning para bapak-bapak panitia. Yo. Lakone ora disebutke ning butane kon ngetokke. Oh iya. Ndak dikira ming pajangan nok. Yo. Monggo loro kabeh. Yo. Abote ra jamak-jamak. Ya wis ben ora apa-apa, malah suasana adem ngene iki. Tumrap aku kowe kudu akeh gerak. Men awake anget ora kademen. Lah iya, ning lumayan iki nok tinimbang taun-taun sing wis kepungkur awake dhewe sowan mrene luwih adem tinimbang utawa iki luwih rada ora pati adem. Ya. Ning ya akeh sing padha sambat. Aku jenenge ora sehat. Ya. Nek sing sehat-sehat kaya aku ngene iki ya kademen. Ha iya. Matur sembah nuwun. Tanpa pepindhan para warga nggugik kene isih kepareng nimbali karo awake dhewe no. Ya. Lumantar Mas Dodi, lumantar Mas Bimo. Ya. Sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan wiwit mawawan tekane bengi iki, muga-muga lancar niskala tekan sesuk-esuk ya no. Ya amin. Kejaba saka kuwi kabeh warga sing padha pepundhenku sing padha rawuh bengi iki mudha werda ingkang sami lenggah ya kejaba wungon sewengi sing luwe wigati ya nguncupake asta kunjuk ngersaning dat kamurweng dat ora ketang ming seklima kali klimah nyuwun supaya saparan sing wis lumaku dina iki bisa pinaring ana berkah saka pangawasaning dat kamurweng dat amin ayem tentrem rukun apa ingkang disedia bisa kasembadan sing dijongko ibu bisa kaleksanan no amin sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Iki dibalekake mbiyen pisanan awak dhewe sowan mrene nggone ning ngarep daleme anu Mbah Lurah mbiyen. Iya. Matur sembah nuwun tanpa upama ya, Mak. Isih percaya karo awake dhewe. Lah iki ora mung tekan saiki kok nok. Wingi mau esuk bar genduren iki terus diumumke nek taun sesuk iki sisan nyorek tanggalan. Oh iya to. Wis diomongke wis. Wis tak omongke karo sing jaga tanggalanku. Wo. Tanggalan ning nganti ana sing jaga. Ana ana. Dadi tenguk-tengukne iso tandhan karo nggawa bulpen. Iya. Ya ora apa-apa, Mak. Heeh, dasare ya wis lho. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya. Kapitadosaning para warga nggugik karo awake dhewe, katresnane nganti tekan semene. Iya. Mula awake dhewe ya kudu mbales marang katresnan. Ngono ya, Mak. Jari kowe nek lengganan ki moh. Cok tok kandhake nek wayangan lengganan pendak taun ki moh. Jane mergane ngopo? Mergane angele mundhak. Oh. Ning nek piyai kene wis padha pangerten kok nok. Ya ora apa-apa ora ketaming sithik. Iya. Ning wis diundhakke wis matur nuwun sanget. Iya. Mergo ya tenan kuwi nek wis muni dadi sedulur ki budaya ki ora kok nggo srana golek dhuwit. Ning budaya ki nggo ngraketke pas duluran. Oh iya ya Mak iya. Ki nek wis dadi sedulur kaya piyai kene iki ya ngono. Heeh, dadi nek awake dhewe taun ngarep wis dicorek karo warga apa kuwi areng ngarani? Lah ya ming meneng wae to isane. Iya. Lah iya ya ming meneng wae. Lah iya. Ya wis ora apa-apa nok. Ya. Carane ngene. Carane piye? Seso tahun ngarep ning gawa sinden telu. Oh. Pengrawite maune 20 dadekke 15. Ora saya dhewe badine saya akeh saya akeh. Ning ya terus diwegahi aja ngono. Sing konsekuen. Iya, aku tetep konsekuen. Iki ming gojekane kono. Iya. Matur sembah nuwun ya, Mak. Heeh. Ayo dibuka rasane. Iya. Mau Ibu Lurah Sepuh. Iya. Sing lenggah ning dalem kene iki swanti-wantina. Iya. Wong apa-apa dhewe ya dituruti teko dek. Ngunjuke napa kopi napa gaweke kopi. Ya.
Aku ki nek nang wayangan teko Gasik ki jane ming arep golek bakul bakso. Oh. Mergo aku mbuh dadi ciri khas apa aku ki nek upama wong wedok ki nyidam. Nek nonton wayang utawa teko wayang Gasik iku dudu tuku bakso, nek ora rasane isih kurang no. Oh. Ya digawekke bakso digilingke no. Ya. Gilingke daging. Ha iya. Gilingke daging gawekke bakso. Mula dituruti lah wis tak irit saka kono tekan kono yo ora ana bakul panganan. Ya. Iya ya mak iya. Beda karo nggone dhewe nek muni acara gayeng ngene iki mie ayam, bakso, sego goreng, bakmi. Ya. Tahu kupat kuwi teng tlecek. Ya. Iki kok ming apa arep mangan gelang? Ha iya. Sopirku tak kon ngemah-mah bantal ya ora gelem. Ya ora apa-apa ya mak iya. Matur suwun tanpa pepindhan. Ya, ya. Supanyune Ibu Lurah po ya kuwi pokoke pertama kali kudu sinom parijoto sing nyekar kudu Mbak Prastiwi. Oh iya. Diwanti-wanti ya Mak, diwanti-wanti Mbak Prastiwi iki ya. Nek karo Piyai Gugik kene iki wis akrab. Oh iya. Ngono ya Mak, iya. Wong biyen sok rawuh mrene. Iya. Monggo yo. Dipun aturaken. Iya. Ngundak ditagi karo sing paring dawuh. Ngono ya Mak. Iya. Neno, neno. Matur suwun dateng adi kula. Ya. Dik Jumbo kok Dik. Nek wingi-wingi aku nyeluk Mas, ning bareng aku mau mampir genah-genahan tanggal lahir ki jebul tuwa aku. Oh. Jenengan niku lahire taun pinten takon aku ngono. Kula 72. Wah, kula niku 74. Wah, berarti aku ki awet 6. Iya. Wong tak sawang paling ora ki wangune ki lahiran 75. Oh iya. Mas anu Dik Jumbo. Ya, ah. Mau lak mampir rono suwe karo ning gone Dik Jumbo. Ha iya. Dak Dik, Dak Dik. Mangga, Bu. Irongi kok dengaren rodo sigrak. Iki ganti cangkem nak. Iya. Kayak iki ardi ardi sanjung sanjung. Jebul meng di cangkem cangkem ke. Yo mangga. Ring ya
kejaba disuwun saka ibu, ibuke Mas Dodin, Mas Bimo. Ya. Sinom Parijoto ya disuwun saka Pak Joko. Oh, RS Paru Salatiga no. Oh, penggemare Bu Cange kali Mbak Elisa. Nggih, matur sembah nuwun ya. Mangke Elisa kapure nembang sanesipun kemawon. Sinom dereng patiyo iso. Nggih. Iso ora sih? Iso ya? Iso ya? Oh, iso kok. Ya, tak kira ora iso. Ya ora apa-apa. Mangga, ya. Penepsu pungkasan, monggo mbak. Sekalian diwacake nawala-nawala ya nak ya sugeng dalu Bu Cange kawula subur saking tlatah Gedhong Sanga nyuwun sekar gubuk asmara kalian Podhang Kuning matur suwun mugia Bu Cange sak rombongan tansah pinaringan sehat amin pengayomanipun Gusti matur sembah nuwun ya terus kula saking PWKS Magelang nyuwun lagu liwung mugi dadosna ing kawuningan PWKS Magelang ingin memberikan kenang-kenangan ucapan terima kasih atas telah diresmikannya PWKS Magelang diperkenankan Bu Cange menerima dan matur suwun piyayine sing arep marit nyaosi ya men toto-toto dhisik apa mau kae ya apa hiasan dinding sing tulisan Arab ya karo ana jame mau ya sajake kae mau mak sajake ya sugeng dalu saking kula ngabdul keditan pogalan pakis Magelang nyuwun lagu Podhang Kuning sing nyekar Mbak Tatin sing gemeske kaya ngono mbeng gemeske iya lido nyawang ki piye to ya iya wong ulat ra tau sumeh kok gemeske lesumeh nek pas turu. Ha iya. Salam salam kagem keluarga sing teng dalem. Spesial kagem putu kula Erlina PWKS. Oh nggih, matur sembah nuwun. Yo. Langsung diaturake no. Yo. Mergo piyai semene akeh sing padha rawuh. Iki mung ora kok ngenteni wayang tok ning uga ana sing dadi penggemare Mbak Elisa. Ana sing dadi penggemare Mbak Ayu, ana sing dadi penggemare Mbak Prastiwi. Nah, wo kae sing do nang ngisore kae lho. Iya. Anggere aku ndelok langsung nudi. Hati-hati lho Mas Prastiwi iki kejem lho. Iya, matur suwun, matur suwun. Monggo Mbak Elisa jumeneng Mbak Elisa. Iya. Ya. Iki lagi in kok no. Iya. Kingko tak pamit ke sisan sabar limbuan kowe nyuwun idi palilah kundur ya bali yeah. Bali limbuan mergo sesuk arep syuting ning Salatiga nyuwun pangapunten syuting film judule mboten film Pak apa iklan wah iklan ki malah luwe akeh dite jare film judule Mayat Hidup duduk iklan oh, obat tumo apa iklan obat tumo ki kudune iklane ki bintangnya yang randi rambut lho aku ndek rambut
rambut. Iya ya, nek rambut. Lah iya kok. Lah piye nek nganu nek kan sing ino tumane iki sing duwe rambut nek gondol ya ora duwe tuma, piye ndelik. Nira tumane ketok. Ya tumane ora iso ndelik kan mesake. Ah iya. Ya Mbak Elisa. Nggih. Matur sembah nuwun. Disapa para pepunden, para teman-teman kita di Gogek. Ya disapa Mbak Elisa. Nggih. Sugeng dalu sedaya warga Gogek. Wah, gayang nggih, seneng nggih saged wayangan. Tahun kalau wingi mboten sios wayangan Paseno saniki kelakon ya. Nah, tahun wingi awake dhewe ra iso. Barengan napa nikahe Mbak Ani riyen. Betul nikahe Mbak Ani Blorong. Mbak Ani Blorong. Mono. Terus diganti, terus saknikine saged Pak Seno. Terus tahun ngajeng malih. Mbok sisan meneh rong tahun. Ora kuwi, tanggalmu ya tok corek, soalé engko ndak kleru. Yo. Oh nggih, tanggal pinten? 17 September. Oh nggih, siap. Maju. Oh ya, maju 17 September ya, mak 17 September disiapke. Yo. Nggih. Apa bayaranmu arep jaluk saiki sisan sing sesuk? Mboten kula nderek Pak Seno niku mboten mikir bayar saestu. Pinter. Kowe kudu eling sapa ta sing mengorbitkan kowe iki sapa? Oh jelas ya kudu eling, aku eling banget kok. Sopo sing marahi kowe terkenal dan viral kuwi sapa? Iya. Ora aku ora bakal, kowe ya mangane ming Indomie wae. Ya bener-bener. Heeh. Ning ya Pak Seno nek ora karo aku subscribere ra nganti 100.000. Ya bener, iya. Ya kita bahu membahu. Iya, padha-padha. Aku membawi kamu, kamu membawi aku. Iya, bahu-bahuan ya. Aku sing neng kon IT ne ya, kon teknologi-teknologi melu gom, apa gembor-gembor wis obong-obong hawas-hawas aku ya Pak ya. Ayo. Neng sing orbitke Pak Seno. Ayo, wis rapopo. Wis black pokok men black. Apa? Black kiso, black ngene iki lho. Black ora black. Black. Black iki telek. Iya. Kok black ora yo. Dan Riki Asrep nggih. Adam Asrep. Anyep, anyep. Ping 5 sowan mrene iki biasane mesti udan, nek ora grimis. Iki kok ndengaren ora. Iya. Nggih, syukur Pak. Ya mbok menawa isih kemaro kok ya. Nek hujan ndak nanti enggak ada penontonnya. Nggih. Biasane aku dulu nek ning Magelang ki penontone iki ora ono, mesti dong ngrungokke saka griyane dhewe-dhewe. Dadi wayangan ning penontone kosong. Soalnya dong ngrungokke ning griyane dhewe-dhewe nek. Nek Pak Seno kok rame banget ya, heran. Ya ora aku tok. Iya. Iki yo penggemarmu, yo penggemari okay. Tatin, yo penggemari Ayu, okay. Penggemari Prastiwi, terutama Prastiwi iki iso diketarani dhewe no. Yo. Nek arep karo penggemarku iki wis do padha yasa kaos. Yo, tulisane Senomania. Oh, nggih. Sing nggon mburi geger tulisane luwih becik ndelok wayang tinimbang luwih becik nutuk gamelan tinimbang nutuk ndasmu. Yo. Kuwi kaose kuwi penggemarku ya. Nek penggemari Prastiwi iki ngarep gambar ceret ya. Mburi gambar kijing. Jahat mboten sia-sia to, Pak. Bu Pras niku setia loh. Iya. Mau wau enjing nggih langsungan. Saking wayangan nggih langsung mriki, langsung kalih kula mriki melu wayangan esuk. Setengah 8 aku Bu Pras ning kene ya. Wis tekan ngene to? Iya, bintang tamu paling semagoh ya aku iki. Teko paling gasek dhewe esuk dhewe. Setengah 8 enjing pun doge. Ya. Ora bintang tamu semagoh ora ning pripun? Bintang tamu sing semelang diliyake ngono kuwi. Ya. Ayo Mbak, podang kuning. Podang kuning riyo. Oh, mboten Mbak Tatin niku oleh disuwun Mbak Tatin yang. Oh iya, berarti kuwi liyane, kuwi liyane. Yo. Nggih. Oh iya, podang kuning sing disuwun Mbak Tatin. Mbak Tatin yang menggemaskan. Heeh. Napa? Nggih, gubuk asmara. Yo. Nyingkar nyingku. Nyingkar nyingkur
neno-neno lampahan kang wuri wuri hello tresno tulus nadyaningku bekas moro lah yen liwat aku kelingan monggo yo aku
Kemele. Mbok sing ngalus iso ora to sa? Iki nyandang Jawa, pakaiane Jawa sanggulan kok. Iya. Angle, Pak. Ayo alus, alus gubuk asmara sampun dipun aturaken. Gubuk asmara sampun dipun aturaken. Nah, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun, nggih. Nggih, rasa nggih ngono kuwi. Matur sembah nuwun. Nah, kuwi alus. Sing jeneng wong Jawa utawa nek kowe arep ora wong Jawa, ning wis gelem nganggo sandangan Jawa iki tata kramane ya karo kaya sandangan nganggo sandangan Jawa. Oh iya. Ora medun ora apa. Cetep bare jambat apa. Iya. Aku piyai semene iki sing rawuh ora ming piyai nom tok, ning sepuh-sepuh ya ana. Engko ndak ana sing batin kae kok sandangan Jawa kok cangkeme patok-patok. Angel e. Cangkem kok kaya kentongan tak-tak-tak. Kaya kentongan. Ya iya, ya ora angel nek kowe gelem sinau iso. Nggih, saged. Ah, saged. Alus. Saged. Kene iki anu jeneng iki apa euforia niki ditekan. Oh, kowe meledak-ledak kuwi ditekan. Alon wae rasa kesusu. Alon, alon. Nah. Alon, alon. Nggih, iki meleh nggih ajeng napa kok malah kaya arep muntah-muntah to lah kon nekan yo angel lho mbok dijajal oh piye nek ditekan-tekan ngono piye coba kon sabar sareh ngerti ora sareh ora sareh iki alon sabar sabar dadi kadang kala wong ki nek muni kruwung akeh terus karepe wah kok ngono nek iki disareh alon. Alon. Kaya wong pidhato kae ngadepi wong akeh. Nek ora sareh engko mesti omongane teng pecotot ra karo-karuan. Ning nek omongane sareh, nun purum yarso. Wah, penak. Oh. Nun purum yarso. Ora kowe. Lah piye ne? Iki aku ki nyontokke iki lho MC kae ora kowe takon nun purum yarso. Karena aku menirukan sebagai murid yang baik, ngono. Ah. Kan menirukan gurune. Gurune gurumu sapa? Lah iya kowe panjenenganipun Kanjeng Sena Nugraha ingkang minulajeng jagat raya. Kose kowe arep muni kowe kuwi to? Iya. Nek karo wong tuwa iki ora muni kowe kuwi. Iya wis tak dandani. Mboko seketek-seketek kok. Apa? Mboko seketek-seketek iki wis tak dandani. Setitik ora setetek. Seketek. Seketek. Seketek, seketek. Ora. Seketek. Segedek sengelmu. Kowe malah gedek sengel kuwi. Biasane metu e. Setitik-setitik ora setetek. Aku ya omong melu-melu lho wi. Piye? Pak Seno senengane ngomong gedek sengelmu. Ora apa-apa. Ora aja setetek, ning setitik. Segedek, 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 setetik, setetik. Nah. Kula beneraken ngaten lho. Nah, saiki coba matur alon-alon karo para lenggah. Matur pripun? Ayo. Sa omong-omonganmu kok ngatur dipun aja tak ajari miturut pikiranmu jare kowe iki S2. Oh nggih. Nun para miyarsa. Dados menika kula Elisa wonten ing pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Nang ngendi nang ngendi? Pangajeng-ajengipun panjenengan sedaya. Di depan Anda kalayak semuanya. Jadi kula menika jumeneng wonten ngajengan para rawuh sedaya pangajeng-ajeng piye? Ya kan ning ngarepe di depan-depannya. Oh, ora usah di dobeli. Oh, wah, kula jumeneng wonten ngajeng panjenengan sedaya. Oh, nggih. Nun baleni ya. Nun para mirsa. Nah. Kula Elisa Ursarus Alasu wonten ing pangajeng panjenengan sedaya. Ajeng bareng panglipur kalih panjenenganipun Ki Sena Nugraha ingkang minulyeng jagat. Dados mengke menawi wonten pamundutan nggih saged nyuwun langsung kalian dalangipun saya sangat saged wangun bali menawi wonten artanipun nggih. Aku iki tak anteni tak kira apik bolme ngarep ngemis. Aku ya mumet ndase. Saya sae menawi wonten artanipun. Setunggal lagu menika kalih 50. Ayo padha karo nembung. Iya. Kan alus. Ya alus ning ora ngono kuwi. Oh, mboten pering. Ya, ora nuwun para miyarsa aja nek nuwun para miyarsa ki penyiar radio. Oh, miyarsa iki nggon apa? Nggo
Iki miyatso. Nah, kuping ngrungokke dadi radio. Pendengar. Mm-mm. Oh, iya nek sing penonton berarti paningalipun. Nun para paningalipun. Sedaya nggih, kula remen sanget saged sowan wonten ing kene mriki. Mugi-mugi sedaya saged sehat sedaya nggih mengke saran. Kok terus wae ora. Kowe iki salah kok terus wae to. Salah pripun para paningalipun. Kula turu nyoplok piyambak-piyambak. Terus matane kon nyoplok ora. Oh, kula turu nyoplok piyambak-piyambak. Ora. Iki meng contoh. Lah nyoblok piambak-piambak paningalipun sinten? Sinten Pak Seno? Mbah. Ya to Pak, aku ki nglakoni sing didhawuhaken panjenenganipun ingkang minulyang jagat loyo. Kowe nek ngelmu saiki pancen kowe iki sekolahe pinter, S2 psikologi. Ning nek ngelmu Jawa tata krama 0. Blas ora ana kowe. Ya tambahi sithik lah aja nol ya. Wis ora iso. Papat. Soale ket biyen kowe iki wis bola-bali tak ajari ora tau ngrungokke. Ya. Lho, ngrungokke. Lah kowe iki nembung karo sing di omah wis tak omongi nek nembung pipis badhe wonten wingking kok ya meso. Bu, mun sewu kula ajeng nguyuh. Waduh. Lho, ya bener. Oh ya wingking ya. Wingking aja nguyuh. Iya aku mau, aku ya wis tak ganti ya mau wingking. Bu kula ajeng wonten wingking ajeng nguyuh kalih ngising. Tak lengkapi. Dari ben lengkap ben ora berpikir yang beda. Ya neng kuwi ora sadha mongke. Neng wingking ki nek wong Jawa wis ngerti, oh iki arep pipis sapa arep neng bulmuri arep buang air besar utawa BAB ora sadha mongke ngising. Lah tak tapi ini aku nginjak njaluk sego ya neng wingking. Mbok kula ajeng nyuwun sego. Oh nggih Pak ten wingking. Lah berarti neng wingking macam-macam ya sego ya ngising. Sing bener sing endine? Aku njaluk sego ya. Sing bener kuwi dileboni sego terus ngising. Oh iya. Oh, mumet sih aku. Iya. Ya padha lah nek mumet. Basa Jawa ki ora perlu dikartekke secara detail seperti itu. Oh, ngono, kabeh. Nganggo samito, samito. Sasmito. Ya, sasmito. Nih, nganggo sasmito. Nganggo sasmito ya, Mak. Nganggo sandi, nganggo sandi. Heeh. Kudu dilengkapi. Ya, saiki ganti sapa? Yo, kita tampilkan presiden kita yang menggemaskan. Menggemaskan ipel-ipel dan imut ceria. Iya. Ini udah pakai sarung tangan. Wah, wow, ya dadi kiper mbok menawa. Ayo gaji meneng. Mau wis wedi ketahuan karo Pak Seno, didelek-deleke. Ayo. Iya. Ayo, metatin yang menggemaskan. Iya. Yeah. Udah pakai kaos kaki. Iya, kaos kakinya ada kucingnya. Kowe ngajak dadak ibu-ibu-ibu ngono ngerontoke apa kowe? Ning wirane ben kembali sempurna. Oh, seperti kembali. Waduh, ngau kaos kaki. Iya, arep gedrok gedrok. Saya wes kaos kaki e gambare Hello Kitty. Udu ya. Hello Kitty wae. Udunya Doraemon kucing, Pak, kucingnya delokne. Tak antil kowe. Delok yang apa? Kucing. Oh kucing. Oh Doraemon. Doraemon. Gambari Doraemon. Yang menggemaskan. Gambari liane Doraemon udu ku. Liane napa? Ayo kaos kaki, kaos tangan. Oh, cawet teh, ho. Hei. Aku wiro. Mau salen. Bere. Berone ya, Pak. Elisa. Hei. Elisa or karos dase atos. Lah. Duh. Kuwi aja tok sebutke ya. Ora preng. Kuwi enggak boleh kata-kata seperti itu. Anu jeneng pakaian dalam wanita disebutke kira ento. Oh nggih. Aja cawet iku. Oh mboten preng. Oh nggih lah wau Pak Seno gawe pertanyaan lah aku sebagai murid teladan seneng menjawab. Ngono. Aku gawe pertanyaan apa? Ya, liyane. Ngono. Liyane iki gambar Hello Kitty liyane. Liane kan kaos tangane Tanti yo mau nggak kaos tangan. Oh iya. Ojoku. Kaos tangane soalnya ra bergambar. Ayo ayo kiper kok yo. Oh iya. Petatin nyanyi. Podang kuning. Wes le bahas. Kuwi Doraemon wes. Salaman sik yo. Jonas sune. Modar wes syukur. Wes aku ra tanggung jawab. Aku wedi karo Tatin kok kowe wani. Wes leman sik lo sititik. Salaman arep ngapa? Yo berdamai.
Loh, kita kan gak musuhan. Iya, tapi takut dimarahin. Ya itu resiko. Oh, resiko. Iya, kamu berani sama saya ya resikonya iya. Itu. Resikonya ngono. Terus apa? Besok mundak, orang seket. Lah? Biasanya seket jaluk eh. Tambah meneh. Jaluk apa? Jaluk pajak. Jaluk pajak ya? Jaluk pajak. Nek oleh saweran, gak kayak aku seket. Dokora. Oh, mula kok tatin saya lemu, saya lemu. Penganggone saya oke iki berarti sinden-sinden iki nek entuk saweran pajak dheke 50 to? Nggih. Tapi dinggo tuku seragam. Oh, tuku seragam kok pajak. Harusnya jenengan berterima kasih sama saya. Ngopo mergane? Lah mergane jenengan ran kok seragam sing tuku aku e. Ane ra kok njaluki pajak sinden-sinden. Lah kene kan bukan dari jenengan. Lah kok ora nembung aku malah tak parah tak paringi. Ah, nembung ya meng disemayani terus kok sesuk tak tukokke. Nganti saiki tuku dhewe. Iki sing tuku sapa iki? Merah putih iki. Urunan. Urunan kabeh urunan. Sing endi meneh tabelane Mbak Tatin saiki? Sing putih mau bengi? Sing mau bengi ya urunan. Urunan. Sing ijo iki duit saweran. Kok aku kayak aku tahu ngekeki Ayu kae. Blandang karo bojone iki mesti. Ayo. Ae sok wae. Are muni Pak seragam nyo tak keki Ayu kuwi takono nek ora percaya. Duite jenengan iki. Kowe lemu kowe entuk pajak Ayu lemu ngemplep dip seragam. Prastiwi sing ra entuk apa-apa saya mengkeret. Ora gak aku nek carane do urik-urikan kaya ngono iki. Mah wis. Berasnya mana? Katanya mau belikan bros. Lho beres, ya. Rasa khawatir. Oh kan pian beres sih dan sing nukoke Mbak Tatin lho. Coba. Wingi bros entuk bros anyar Mbak Tatin. Wah. Mengcover semuanya. Gleleng iki sinden siji iki tenan. Wah. Bareng dialem terus cangkeme mencas. Biasa. Lah piye kurang piye aku? Ya ora piye kurang elek. Ya sesuk bros. Jam ora jam tangan. Ya ape nek sudah punya. Ayo sesuk digawe seragam jam tangan. Sandal selop-selop anu sandal jinjit gawe seragam ora? Ya sandal jinjit selop jinjit. Oh, saya siap rasa kuwatir. Anu iki apa tancepan iki apa? Sindik. Iki? Sindik sisan seragam? Ya. Ya beres kok tak tancepke ndasmu sisan. Ya. Emosi dalange. Dalange kerep emosi. Aja emosi. Nek ngene iki sing ikhlas. Lho ikhlas kok aku ra. Ikhlas sok nancepi ndase. Aja, Pak. Ikhlas. Tak pasangke maksude. Oh iya ya, ning rembute. Apa-apa kok arep dipasangke wingi, bros, arep dipasangke. Wih, aja. Ya ora gelem kok. Aku padahal wis gelem masangke lho. Lah karepe aku iki mek masangke sok dhewe-dhewe bentuke ora padha, dudukane ya dhewe-dhewe kok. Tujuannya beda-beda. Iya. Ya. Nembang apa, Tin? Podang kuning. Oh iya. Tuntutanipun bagi menggemaskan. Berarti tuntutannya podang kuning ini kudu gemeske. Iya, ya. Yang menggemaskan. Lain tok galak saiki digawe trademarknya diganti. Aku ora galak ya. Ya, wedung ngerti nih galak. Mergane raimu lo, apa? Seneng aneh ini ki. Engkau ada yang kelaru siti melirik. Kelaru siti melirik ini ki. Langsung kau ada yang salah seragam siti. Salah, raoleh Bali, mesti ngono kuwi. Diganti trademarke. Baru raoleh. Tak, ya ngono iki gue ketegasan ben ora do nyepeleke. Oh ngono. Ben ra nyepeleke lene. Kaya kowe aja nyepeleke nek diumumke seragam iki ya harus ini. Oh iya. Itu. Hane kowe kok tau ganti ya, salah. Aku sih dene wingi pondok kleru kok tak nengke wae. Aku ngerti kowe. Wis saiki ana apa-apa karo kowe. Ya kecuali dia kan sayangku. Wah. Mau mayang ya, mau mayang. Ayo, Di support ya. Maya Pak Pondo mayang, Mbak Tatin mensupport nyinden juga. Iya, tak belan-belanin dene lho, aku nyinden awan lho mau. Maya, Pondo ini disenangi Tatin mergoran diuntu. Kok iso seneng kowe? Iya. Kira-kira nek ndelokke Pak Pondo omong iki kaya keri kan ten. Wes apik kok encen imut dan menggemaskan. Nah. Wes apik serasi. Imut kok. Iki ora imut sa. Ora imut. Lumut. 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 Lumut kijing. Lumut ya. Yo. Kawani Tin.
bawane ingkang pundi, Pak? Manut, asik endi? Nyobi sing pocong nggih? Iya. Aku bingung. Iya. Aku bingung. Senengane kowe iki ngrebut iteke wong kok. Mboten ngrebut. Aku iteke cita kok. Aku bingung. Lah aku kan menawarkan mau yang mana? Ya terserah. Yang kamu yang mau kamu. Ya udah kan. Diam saja dong. Loh mayang kok kon diem ki cara ngendi? Senani panitia kok ya. Oh, katanya aku enggak apa-apa. Katanya Mbak Cita rela. Kalau enggak apa-apa? Iya. Iya. Ayo pajak 50. Endi rong entuk e? Iki apa nang kene? Saben dina mikir manuk. Katatin, ya? Nek kowe pancen tertib ning kon dunia persindenan, aku takon. Apa? Nek merem dendone piro? Belum ada denda. Oh, belum ada denda. Nek merem tapi marak ke apa? Engko entuk apa? Apa jenenge hukumannya apa nek merem? Hukumannya seneni dalange. Oh, berarti Pak Seno harus nyeneni Mbak Tatin iki mau kejejer wis merem. Kowe miar nang kono, ha? Modar. Enggak apa-apa lho. Aku dari tadi lho enggak bubuk lho. Ah, kowe iki mbok alaman wong gembongane basa Indonesia. Aku kan dari tadi pagi belum bubuk. Terus tadi di sini bubuk dikit. Aku enggak mau tahu itu terkelumah kamu. Terkelumah. Apa wi terkelumah? Mau ngantek ngene-ngene iki lho, ben ra ngantuk. Aku weruh kok sane, aku asline tenang wae. Misal wong nang kono iki aku tak anggar aku ngene iki suluk karo kene iki. Siji Tatin loro ayu. Iya. Si Tatin wis. Raine iki didegeke men supaya ketok mleki le turu ngene iki. Muni ora muni. Heeh. Ha. Nek sik sijine, sik sijine sik kacamatanan kae ngene iki. Ora to ya, ora to ya. Wis koyo arek ambruk-ambruk kae. Iya. Jare Pak Seno sesuk nek ana sing ngantuk kon gawe bendera putih ngene iki sing ngene iki. Dadi langsung ketawan. Esuke sangu kanu genter mpring semene kae kok taleni isu kuwi. Langgar aku nglirik langsung tok. Menyerah kowe, menyerah Pak. Oke, siap. Sesuk nek Lisa turu lak gawe sing gedhe ya genderane. Tancepke ngene gelingan. Ora apa-apa. Cilaka tetep dimbleke sak kaya. Yo. Mikir manuk podang. Neno-neno. Agawe kregeting. Oh ya. Delak mana? Oh, wong asine ra apale kok gayane. Ganti cakepan ya, Pak. Ya biar sinau. Oh ya, ya enggak apa-apa kalau mau sinau. Agawe kreketing ati. Nora mendo tak pikat bu lute bendo. Ya, soalnya diapal kese. Iya. Iya Pak. Alah dini ngaku kaos kaki. Adem ya. Tenan lho Pak, sumpah. Oh, rawang aku nengkin orang rasa kayak adem kok. Ya, ya wangnya dewe-dewe lho. Nah iya. Daya tahan tubuhnya sendiri-sendiri. Anak nitik karo piyai semene tok tawani daya tahan tubuhnya kowe kudune tubuhe daya tahane luar biasa kuwi. Awake gajih tok kaya ngono. Saya baru kagak enak badan. Oh ya sudah. Iya. Lagi apa mak? Bau badannya tidak enak. untuk kuwi. Enggak enak badan. Oh, krungu kok bau badannya baru tidak enak, Mak. Iya.
Ya jangan di dekat-dekat. Ati naleman tenan iki bareng dunake gemesin basa Indonesia. Angger pe kelahiran Cibinong. Iki meng menghilangkan ademe lho, Pak. Meng kelahiran Gembongan Sentolo, Kulon Progo iki kok. Kagak bisa. Kelahiran Magelang lho. Magelang endi? Kali Abu Salaman. Hah? Salaman. Kali Angkrik apa Kali Abu? Kali Abu, Kali Angkrik ngene lekku. Wah, wow, agene Kali Angkrik kok gayane tidak bisa. Ya ora apa-apa. Lah ini kan warga Magelang juga. Ning kowe ora ngajari lo busana Jawa, wis nganggo busana Jawa kok nganggo basa Jawa sing alus, aku ngajari Ali sang basa Jawa sing alus kok nganggo basa Jawa kok nganggo basa Indonesia. Ya, kan kita orang Indonesia. Mbok kowe iki rumangsa, kowe nganggo basa Indonesia ning Jakarta ngisin-isinke kok. Ya mulanya aku saya belajar bahasa Indonesia. Lagi tekan hotel mlebu kamar mandi glodak. Aduh, ciduknya tiba. Hoi. Hoi. Iya kok ngono kok ora ngisin-isinke. Ya medhun ning rest area ning Cikampek. Cikampek iki Jakarta to no? Ya medhun jluk mlayu. Selak kepengin tuku apa kae terus ndodok bakune. Dek, Bu. Bu, iya. Tumbas. Aku terus langsung delik sit ngono ndak dikira kancaku iseng aku. Kasihan ya bakulnya, kasihan yo. Bakul kan. Iya bakulnya jadi tumbas itu apa ya? What's the meaning of tumbas ngono ya berarti. Oh, sak karemu. Ora sak karemu aku ki ngandani kok. Lek saiki basa Indonesia ra entuk. Piye to? Klambimu iki lho. Saiki aku basa apa? Basa Jawa. Iya, siap. Basa Jawa. Boso Jawa sakarmu, boso gibas sakarmu, gembel sakarmu. Padahal wedhus. Masalahe kok ngayal. Boso Jawa, ndak usah macem-macem to. Iya. Lah, kene kamu itu sebetulnya itu medhok. Pakai pakaian apa itu? Jawa. Kok bahasa Indonesia? Saya nirokke kamu kok. Nirokke kamu. Ngomongi kuwi kok. Iya, ya ora apa-apa kaya mak. Ya. Wis aja tok omong nek rupane jan gemes kene ning desit. Iya. Desit iki apa? Desa. Oh. Mebo salek. Iya. Apa mebo? Mebo. Mebo salek apa? Mebo salek. Napa niki? Desa banget lho. Piyai goge iki sik nom-nomi ngerti basa walian kene lho. Kula ora ngerti. Basa walian yo Jakarta ngerti. Desa banget iki mebo salek. Mebo. Oh. Oh kuwi walian aksara ya, Pak? Aksara Jawa diwali-wali. Oh, iya ya. Boyahoho. Ya. Apa sa? Boyahohoi ora popo. Oh. Nah, halat. Apa? Mangan. Ah, iki karo mikir aku. Pinter. Yo, yo guys diwiwiti. Lili Bel gak diwiwiti. Akhirnya teh, saya dilem. Apa? Libel. Eh? Libel. Apa Libel? Enggak kok aku disalahke meneh, aku wis ngerti ya. Wis gek Lili Bel diwiwiti. Nyanyi. Ah, dene pinter. Nembang. Ayo sa Lili Bel sa. Yo kita Lili Bel bareng. Ya. Isa awan ning omah wis ora kerasa. Thank you.
Matur sembah nuwun Mbak Tatin. Tatin ya siap. Lestari Handayani yang menggemaskan. Iya. Wes ge dinggo meneh sarung tangane, Mbak. Yo, aja sakit. Ayo gak tengok gak ganti kancane kok. Kuwi ngopo ya kaya wong arep ngremindhok. Dikliki ora pas lho. Meng arep linggo kali dulu dadak. Iki kepala. Kaya wong nyiseke susuh lho iki. Ya jan susuhe akeh banget Pak iki. Apa sih? Apa-apa gak diruri lho. Ayo wong kowe iki wong kancane meng kali linggo kok dikliki mboten pas nggon kene. Hah? Dikliki. Oh, dinglek ora pas ora. Iya. Ah wis ngilangke dinglek telu e. Oh iya to. Gampang cepet. Hati-hati. Kok ngilangke dinglek telu. Mula leak lelinggo alon-alon biasane langsung jluk ngono kuwi terus ilang. Oh. Nanti dinglekku bareng go mlaku tiba dhewe klothakmu. Ngawur ora. Mbak Tatin, ya wis diaturake. Mangga. Engko uga ana panyuwunan liwung sing nyekar. Mbak Prastiwi. Oh iya. Ning kene iki tak goleke penyanyi sing pertumbuhane badan terhambat no. Iya. Kok ngono to, Pak? Lho, kok iya nyatane ngono kok. Ini di rombongan kita ada dua. Ya. Ada dua, sinten? Yang muda dan yang tua. Yang muda siapa, yang tua siapa? Yang muda Mbak Agnes Yanandasari Nurintias. Yang tua Prastiwi Nanda Tinggi. Iya. Yo, Pras, medun, Pras. Anakmu diajari ngedan. Iya, yeah, sama Mbak Agnes ini. Hmm, karo Mbak Agnes. Dulu anda ora percaya. Yo, yo. Yo. Hei. Hei. Iki piye anakmu ditarik iki? Ayo. Lho, ada. Woi, nganggo kaos kaki. Nek ora cukup ya aja dienggo. Kok ngarepe kewer-kewer. Tumitan ning tungkawa. Tucake ngarepe Tatin. Oh, iki. Kembar, Bu. Ah, ada. Oh iya, ya sama ya. Lalapo. Sesama kerdil jangan saling milih. Ada kayak teletabis. Pertumbuhan badan terhambat. Iya, iya ora apa-apa. Aku iki dadi jeneng. Wet udang nggih, Bu. Ora apa-apa. Nggih. Yo, liwung pras. Lho, kok digubet-gubet kayak pas tiba apa? Nganu e, gubet. Hah? Gubet. Dadi kethok. Apane? Wis entek kon ngethok. Rantap. Ya, ayo Prastiwi liwung ya karo Mbak Agnes. Heeh, iki dua-duanya iki luar biasa no. Ya. Iki Agnes biyen dek urung dibojo ya dhuwur. Ya, nek bareng dibojo kok mengkeret-mengkeret. Kaya arep tiru Agnes, kaya tiru Prastiwi. Iya. Prastiwi biyen dhuwur iki 186 cm. Wo. Bareng wis rondo iki terus saya mengkeret, saya mengkeret, saya mengkeret. Iya, ngono ya, Mak. Iya, biyen bakul melinjo kuwi. Oh. Prastiwi. Oh. Kaweane nebasi mlinjo ya yo ya. Heeh. Heeh. Tau nebasi nggon aku menek gentere tiba. Heeh. Terus tanahi genterku. Iya. Dinggo nyengket. Ora. Men dicekeli terus. Iya. Lah gentermu atos. Yo. Prastiwi dipancing ayo. Radina umpane dimplok. Heeh. Monggo yo dados. Hey!
enak ta dolanan wong tuwa. Tuwa ku penak malah. Yen jogete luar biasa nek Prastiwa aja ditanya. Iya. Nom-nom iki kalah kabeh karo mentale pancen jos. Iya. Umbian bekas main jatilan kok. Oh. Main jatilan Kang Slupan ra gelem bari bareng ditinggal mulai. Terus mari ya. Iya, mangga. Nanone nano, mangga. Satu pandito ditembangke semenge ra jamak-jamak kempol apa yo kempol cawet kempol kempol cawet hei apa cek jo cawet cawet oh. Bu ya maaf ra krungu e cendol cawet dede kempol cawet iki sesuk tenang mbok ora dadi kontroversi iso diserang aku mesti sindene pasena edan kabeh iya ning angel lho golek wong-wong ngene iki sing isih urung dididik ming iki sing pinggir dhewe iki terlalu anteng iki kok dibuanting sik heeh ditemi sik didusi bareng-bareng didusi bareng-bareng tapi ya dhone ndok keplak-keplak Pak terutama Kiswan ayo Sabto Dadi Lili dune mau pas dandung-dandung nek mubeng-mubeng mau ki mubenge bareng dadi kaya kae lho stream jaran-jaranan kae lho heeh piye Ken kon bali kualat wani rusulikin kualat solikin kualat suliat solikin ki sok ngisi kuliah subuh kok mentok pledingu tenan karemu ora gatelen ra langsung gatel ya kukur kok le repot tuku salep piro wae ya ya heeh yo dramongke sabda pandita I'm not afraid.
Matur suwun. Ming nuwun tok ta iki? Hah? Ming nuwun tok. Lah karepe? Ono ra aku mau. Ono. Ya kene. Lho kok kene piye teneh kabeh njaluk? Aku tombok kowe iki wis wong tuwa kok ngarengan marah-marahi sing enom. Until. Ayo. Cetil. Coba ngerti aku lagi. Mbok ben. Udu naik ke udel mbok ben. Iya. Men du naik ke udel kok. Tetep ora metu aku. Iya. Kebangetan men Pak Seno iki. Ya ora kebangetan wong dhewe iki mesti sok marahi sing enom-enom lho. Ya iki wis iki wis sepuh lho prase. Wis sepuh tapi lek joget totalitas yo dinaik prestasi penghargaan opo ngono satu-satu. Kayak iki ora totalitas. Ora apa? Rodo itu. Wah, iya. Dek iki anggere muni weruh gamelan kuwi gagal arep joget kok. Aja kok gamelan ditoto, gamelan dimomot trek kowe joget. Ana gamelan ngeng, wet gamelan. Wah, ngoten nggih. Refleks berarti refleks. Refleks saking dek memahami tenan kok. Iya. Ya, matur nuwun, Mbak. Elisa, ya. Nyuwun pangapunten, nawi wonten selelepat kula nyuwun pangapunten dening dunungan menungso niku ketunungan ino lali salah apes. Menungso menika ketunungan ino lali salah apes lan mati. Ino lali mali sat mati. Ino lali salah malas salah. Ino lali malas malas cawet tati. Ya. Wis, tak ampun ora apa-apa. Ya. Teruskan dhisik. Mengko gara-gara disambung ya, Nak. Ya. Tan samar mamaring sukma sinukmaya winaya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati